Ah niki lur, griyane Pak Sukiran Dongpring niki gunturanipun mlebet teng rebet ngaten niki core mawon pun telas. Niki pripun usahane. Lur niki pawone telas niki pun ngaten niki lho, lur. Mlebet kamar. Wah, kados ngoten niki lho. Omahe Mbah Ibu. Jebol kamar. Hampir tengahi. Griyane lek Sainem Dongpring. Iki hampir tengahi. Niki kados ngoten niki lho. Wah. Atas-atas Pak Sukiran sekeluarga. Kuwi sapa sing anu iki? Iki. Gabah. Gabah Mbah iki. Wah, gabah gabah. nggih. Gabah ning jero kabeh kene. Lah iki mbok nek sing nggone dapur iki. Nggih niki telas dapurane mawon pun mboten tineng nih. Dapure jekendang wis. Dapure ngoten niki lho punan. Dapur teko omah. Pun lur nggih impone. Sugeng sehat mawon sedaya.